desa Maguan. Dah, tetap nyangoni siden barang iki apa to, Reng? Iki mergo boten ikan iki boten ngeten iki, Mas. Iya. Lah iki bejane kanca-kanca iki. Oh, masih ditung kae jiro lupakno. Ya boy to kae, Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta muncul. Matur suwun, Bu. Pijer wincangake Ras tang paling kendang, yuk. terus Jadi bon, yeah. Kuwi jalan ini aku, Yeah. oleh kuwi yo matur nuwun karo nyonya. Bu niki anu nggih anu aku damane nggih dereng siap ngenei yo. Tidak tahu. Ora kantor sampun. Nggih matur Bawandi matur suwun. nggih bawandi sinten sing katuran pinarak Palungan mau Mas? Pak Tony. Oh Pak Tony. Oke Pak Camat dari Bulura. Oh, ngaten. Oke. Yeah. Jenengan kan nonton kok bulurae iki. Nggih, nggih. Ditambah Pak Ramji. Oh, nggih. Sakuran dilarang nikah nih, Pak. Ora katene Pak Ramji iki yo tukang sukses, tukang nyanyi yo enek. Oh, komplek nggih Pak Wandi. Nggih. Oh, nggih, siap. Nggih. Monggo menawi kepareng tindak panggung Ibu Kepala Desa sinten ingkang di Antui tindak pemanggunan ya wonten Pak Pamuji wonten Pak Camat Pak Lurah sing kersa pinarak wonten manggung monggo aturan ya lu berbaur dengan seniman-seniman iki Mas Gareng Nggih, Pak. menghibur sedaya panggung masyarakat wonten Maguan ya Monggo. Pak Pamuji kok boleh. Dari Pak Camat, Pak Roni. Monggo. monggo ayo kontan ning dhisik gembira Ibu Sunar dari Anbo kembali. Wah, Ibu Kades sampun kalih periode, Pak. Laras Purna besok pada bulan September. nggih alhamdulillah. Muga-muga tutup anggenipun ngomong masyarakat. Ini contoh emansipasi wanita. ya Nah, dento dadi wong wedok nek iso memimpin panggung masyarakat wonten ing Maguan. Presiden wedok ana, gubernur wedok ya ana, bupati wedok pirang-pirang, camat wedok, kepala desa wedok pirang-pirang sejajar dengan pria untuk memberikan tanggung jawab memimpin kepada desa. Gitu Mas. Nah, iki contohnya beliau Ibu Sunar Mulyati. Nggih. Monggo Ibu paring Ayo dawuh Bu. Nggih. Nih, matur sangat kalau mau sampun juara wonten mriki. Dan mereka sampun bergandengan kita itu melibatkan. Nggih. Kalau pas sami desa ngaturake segerawu dumateng Mbak Tatin kita. Nggih Bu. Kok dalem pun ya Mbak ya. Nek jenengan lapor pintok nggih. Anbo mal mulai yo. Bisa dengan ya. Wis kok pokoke kok dalem ngene. Sami segerawu dumateng Mas Gareng. Mas Gareng sudah mau sapa? Segerawu wonten Maguan. Gemarjo. Matur sangat atas rawuhipun ingkang ditunggu-tunggu masyarakat sampun apa ya berhari-hari ini. Kapan Mbak Tatin Kiki?
dan menika saged kepanggihan. Pintenipun atas rawuhipun panjenengan saged menghibur masyarakat Magelang. Mumpung kepanggih jenengan meriahne desa Tuwanipun. Amargi kegiatan telu menika pungkasanipun kegiatan bersih desa. Nggih, terus niki ingkang terakhir ingkang pungkasan dados masyarakat menika nyuwunipun ingkang meriah. Nggih. Matur sedaya nuwun nggih Bu, sampun muri-muri nggih murid-murid anu kesenian ingkang termasuk kula kalian Gareng kalian Kak Dalang menika nek mboten dipun tanggap nggih mboten murid nggih. Nggih. Ini rezeki ini nggih kagem para pedagang juga lho Bu. Jadi pedagang nggih asal rezeki nggih sedaya asal rezeki saking ini mergo tanggap bayang ini matur sedaya nuwun terus muri-muri nggih Bu. Nggih, sami-sami. Dan ngapunten Bapak Kepala Dinas Kabupaten Ponorogo Sugeng Rawuh, kula wau boten dereng panggih kula semeneh. Terus kecakaken Pak Kadir. Pakai pamundutan lagu menapa Ibu napa? Titipan Nggih, sing lembang kalian kula nggih saged. Sebagai pembangunan yang selesai, sing sae kagem masyarakat kula. Kula boten saged nambah. Siapa? Siap Bu. Napa? Lawandi memang Nggih. Sesi itu mas. Siap. Oke. Mungkin kalau tak unggah mau, terus mungkin boleh sangat bersama jenengan. Matur suwun Ibu. Menyambut dengan masyarakat Mbak Tuwun Ibu Kepala Desa. Desa Magelang. Dah, tetap nyangoni sinten barang iki apa to, Reng? Iki mergo nek boten ikan iki boten ngeten iki Mas. Iya. Lagi berjari kanca-kanca iki. Oh, masih ditung kae jiro lupakmo. Yo boy to kae Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta muncul. Matur suwun Ibu. Wiwitane. Nah, sesi depan kalianipun Mbah Haji Syukuran Sumondo saking Blitar. Ayo, dibawani riyen Mbak Tatin, monggo. Ten, tidak boleh melamun. Suara kurang. Suara kurang pramana ning oasis Anggung marang tentara Pian Sulistyo pijer wincangake alih Ras tang paling endang, yuk. Udah. terus Eh,
Mas Pomo, terima kasih. Matur suwun. Nah, penaturaken dua permintaan dari Mbak Wandi. Mereka